Ayo, kenapa boy? Halo bang. Puding. Aku telepon matane lo. Oh, mah telepon. Gimana Wose, telepon? wose, aku pernah naik kopi mlebu sik dilo. Ya, saya tak penting. No. Gua nang di. Ini musuh. Loro. Musuh anak Indonesia. Main, Mas. Main. Main, Sabar. Tak nyari kode aja. Wes, yo gas. Gas anu gas. Piwo, kowe suwe metu teko apa? Apa? Kan opo? Hah? Kowe suwe metu teko apa? Kandani rampungke opo kuwi jenenge? Ora iki mulu online wis online tak invite lan mlebu teko apa? Iki nanti live streaming. Astagfirullah, streaming opo, guys? Streamingan nae. Nah, lumayan, ping judul ini ki kan kita songola sewu apa wo tak an apa ini ngendi boh boy mah hilang cuma aku sih boleh cuma oke ngomong kok ora blas tenan. Apa? Iya. Wis makan ada to. Aku perlu gawe WA, sorry, sepurane. Yo, guys, nyendi. Yo, guys, harap. Harap ning kiwo kae lu. Eh, tunggu. Mutu ning ngerti gak, aku mana kok rek, kayaknya aku tuh jemput balik ke nehi matane, gak ngerti aku angel wes angel angel lah aku cek, kotak-kotak anu wong tua ini sangat kotak-kotak hashtag aku wong tua ini sangat pokoknya ngomong balik ke aku, berat tau ke wong itu aku ngomong gitu aku tua aku tak kayak ke nomor loro iki apa nomor loro kok leso musuh arah deh senjata kok aku jadi lagi sini motor guna kok iya beres Pak Lajen yang putus lah Pak Lajen Pak Led. Dalam. Saya ngepush gak? Wah, langsung ngarku wong. Iki wes di langsung. Enak ge, kita patani. Nah, aku kare. Sing penting mainku nikmati. Enak musuh ngendi? Kudu amat. Mun aku sak sekuat. Kaget aku. Oh, ini nang aku ning ngadon ning mburi aku ketinggalan aku mau. Nang omah L aku. Daerah omah L. Omah L kiri wo. Mil. Mil. Oh, mil kene. Iyo. Tak sekuat nang kono. Tak luting. Pes-pes sing patut. Tinggal ae. Ana sing ngendi, Brot? Bro, ngayur ini ono kok. Let cekar let. Alam. Oh ya wes madang urung let. Pak Mael kembang. Alam. Madang urung. Urung sampun. Omah El kembar. Mas Doyo.
Nggih. Pripun, Mas? Ini ditunggu. Manut, Mas, manut, Mas. Manut, manut. Manut, manut, Mas, pro player. Pro player. Pro player. Aser, aser ya apa ini? Aser. Nanti kok aku tuh komen ini, aser. Menurut kita. Oh, kerisat ya? Iya, aku tuh. Melu, melu. Makna kok, uwe tau ini. Tahu betul aku. Murah. Pasok marah. Kurang sidik, kurang geser sidik. Waduh, gak pas asli kecil. Iya, kurang. Boy, menang boy. Boy tunggu di boy ini. Oke, bang. Musuh mau guna betok mau ketok iki. Oh oh. Tapi kene wis di looting iki jan iki lho. Tapi kurang rata. Rata ning looting. Heeh. Rata ning looting. Eh, rata ning looting musuh. Oh, lah looting ini kok. Rata looting. Maju terus harap ora doan. Nek porto ka duwe aku cek kosong aku. Sik kok tak ngurusi sik dhek. Eh, lho kan ngandi? Piye to? Enek wong ngisor. Oh, Scarlet ding. Bluzon sepi men. Oh, itu bluzon tuh. Oh, bluzon wow tuh. Orang gagas aku kira ki bluzon. Aku njok grip ta. Kalen itu kok kalen ojo kaget ya. Iki wong kondang kabeh ning kene kondang kabeh iki kok ya. Pokoke kondang. Sane Mas. Pesane Mas iki sedoyo sak bangsa kok. Tak apa kok. Mm-mm. Mau ngisor no, no tas terluka led kanan kanan mau ngisor no tas terluka apa oke pak led pak led ngisor kok neng kuno led kan 12 medu medu neng ngisor iya, kirimu aku kene. Ayo ayo lu mumet ayo lu tuh kuno halo boleh ya ini aku duwe guru jebur shotgun 300 Pak. Arep ora Pak? Untuk. Tinggal aku tak tinggal sik ya. Are nyandi sikak yo iki. Lah kayak main kate ngalu. Welit pas sik di. Ye? Tak tak welit pas dulu. Ya mau untuk pasar ke opo kuse to boy. Pas yo. Wah, elit pas engko kena. Oh yo wis. Wis. Elit pas. Wis yo iso. Lah kok wis ento. Itu apa? Ento elit pas. Oh anu, bayar 3000-an kuwi. Matane. Ora tahu ya ento 15000 terus 1000 iki. Lah 15000 tok elit pas. Matane. Tenan ora kuwi. Yo ora to. Rumah kamu sapa jaman bini Pandi. Iya. Pandim pian ngono kuwi terus. Serik lho aku loro garinai. Iya. Heeh. Iso terus budgete 500 500. Lah iya lho. Iki piye iki? Ngopo lho? Aku nek aku cepet nek kene. Eh. Ngopo? Kare anjlok. Kare anjlok kuwi. Ora iso mlaku obahe ra iso. Metu mburi. Kecepet. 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 Iki aku ki
es kepal iso iku. Ora iso ya, amure apa mencet es kepale ra iso. Oh, kuwi lho treatmentmu iso mbok cipok ora treatmentmu. Treatmentmu. Iso mbok men. Ditokke sik. Kuwi lho, yen kananmu kok cek iso ora? Mbok demek, mbok demek. Ora iso, ora iso. Mukang kanan. Ora iso. Ganti senjata ra iso? Ora iso. Ora iso. Ora. Ayo wis mati kene kono wae. Nek uripke kuwi iso. Lah siki lho bah terus kok, Boy. Ah, bajindul kecepet nek kene kok wong pekok ta. Pak ono kok konten. Sikak njure ini. Anu oncalono global, Bro. Jus ngono. Ora iso ora nyandak. Nyandak ono sapa? Oke, kene wis kepal, Bro. Kene wis kepal, Bro. Kepal aku beneran. Tak iso, Bro. Ora nyandak, wo. Ora nyandak. Nggak senjata terus es kepala buat tembak iso ora. Piye iki? Yo wis mati ning kono ae kowe. Kowong peko. Ora tekan. Lokasi tidak valid. Kena. Wis ora kena. Ning ora iso obah. Kurang maju ujian. Kurang pas. Kurang maju sithik. Ora pas. Kurang maju sithik. Entek-enteke ngono. Pas hari ini lu aku duwe limo ora popo lelet aku duwe limo iso ora iso ora iso ora iso ora iso ada iso tinggalan sika angel jembut es kepala kuntek eh musuh paling neng musuh angel angel musuh paling ora ngerti mandelok lu tuwi iya lu ora kok mau kena iku mbok nembak apa ora iso mencet tembak ora iso kan senjata ora iso kan senjata ora iso lu lu mentuk-mentuk kok karo oh ngerti nek nek gowe iki iso gowe iki oh bajingan wes wes mati ini lucu wes lucu tenan wes lodruk iya pas lu ngono wae lu main opo to iki eh ngecak sapa sik iki mau main latuk cepat dulu sabar sedap nggih sedap Bang Scarlett. Dalam. Ora enak acara turnamen, Bang. Boten enten aku bebas. Yo sorry. Monggo, Bon. Eh? Nek badhe lanjut monggo. Ora, iki ngenteni Boy. Santai kok, Bang, santai. Nek sampean enak acara yo main karo kancane sik ora apa-apa, Bang. Oh, boten kula. Free. Oke, siap. Asyap. Main waku itu si asu. Ternyata abang itu. Tak salin sih, yo. Gusik, stilo, sabar, guys, kedap. Aku yang tak magic cube. Magic cube. Tangan. Kubah, kubah. Lu tayo wo yo. Ora kok yo presiden ya Magic Cube renek gumun. Anjen sak itu. Alhamdulillah pasar. Ijol ke apa yo? Ijol ke kopet. Sing di masker ndi yo? Aku masker kena corona iki. Oh iki mah. Alhamdulillah kena corona. Brut tarik omonganmu brut matane. Tinggal rambut ya, Pak. Rambut boleh bantuan sama pemerintah. Iya, mayan, Boy. Namun ini lho, Cuk. Ayo. Lo kayak top up, Boy. Lo kayak top up bantuan. Kok? Iki cek, rokok sampun akhir-akhir ini buka ke pinggiran ya, teman. Mas, jangan tolong, Mas. Apa? Kode. Kode, wis ra iso. Wis ra iso, Bang. Wis kebak kene. Nek sharean nang wong-wong akeh wis, Bang. Oh iya, nek ngono iso.
Eh kudu berteman, kudu berteman. Ora, ora global iso, global. Global iso ya. Iso. Kita tak share ning global lho. Tak share ning global. Tolong, tolong bantuin lah. Aku help tolong aku ya ngono aku. Ya, tolong bantuin pengemis. Ya enggak lah, enggak ngono. Ya bisa nyepin. Aku bisa nyepin nang ini. Iya ben monggo nyepin. Nyepin sing serangan dia mau naik gitu. Nyepan nyepin nyepan nyepin. Wis ki. Wis ta. Main wis saiki dengan nu. Piye entuk? Piye entuk yo cah. Kowe ora delok sing anu boy, menit rong jam piro ngono kuwi awak dhewe apike entuk iki jane. Papat. Lah kowe ora kondang ra iso munggah rene. Oh, lah kok pancen sengaja ora tak unggah. Ora kondang. Oh, kondang piye nek? Lah, aku iya, nomor telu aku. Sangke siapa nih? Is. Poso itu nggak biru tuh poso itu? Orang sudah poso. Bicara rolas. Asik kak, aku mau PKI ya usah. Asu, botoi. Allah, kita nggak baru PKI. Sing genah saya iwo. Orang kenalnya boleh orang yang mau kita aku sih ngurusi hashtag kan enggak hashtag mana hashtag terus hashtag hashtag terus hashtag terus tolong kita sekarang bang sekarang lek gue orang anu toh orang ngepus toh buat mas seneng seneng mawon yo seneng seneng pokoknya kalah kayak bang tidak masak Aduh, angelis, angel. Eliminasi ya. Eliminasi, gula nih main orang bocok. Yo, boleh orang aja lo, liane lo. Elik, boy. Dapat kota. Boy, aku rasa ini cuma uang lu, boy, boy. Kau dijata orang. Aku. Rantu gue. Aku rasa dijat. Eh, tenang, dikira isu uang. Bayu uangnya yang burimu. Kamu orang itu tinggal. Ora kaya senjata iki bagi sih. Ngarepmu senjata tok lho. Sing aku 500 menengo. Padha, mun aku bar 500 mu. Oh dadi yo gare nang rusak ngono wae to. Ora solo ting terus. Nah. Lho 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 lho. Gare nang dadi rusak. Demo sik yo becir iki. Biasa ya tiba-tiba ning coba. En terus. Awas. Ini palet. Kenok bang, kenok bang, kenok bang. Kenok, neng jibrut. Oh ngarep lagi. Orang solo tank nih ya, orang solo tank aku. Yoi, yo apa tuh karena ini? Oh ini ngarepku. Yoi ngarepmu. Wah ini guna apa tuh? Gunwit, krono sekarat. Anu iki kenok sapa iki? Kenoke delay ben aku. Kenoke delay. Thank you brother. Ora ono peluru shotgun iki, cuk. Ora ono. Shotgun wireng. Main peluru shotgun ae. Pemburi. Cepat beda, eh. Ora to aku iki ora kontone kuwi. Oh, kontone. Lah aku goreng, Bro. Iki ngelek-ngelek ngene to iki. Iya, oh iya ngono. Iya. Dadur aku tok. Looting iki telat iki.
server iki kok aku yang lek-lek. Opo do? Kabeh wis. Woi game rusak. Mbok dibenerke game iki. Tolonglah agar. Gar sopo kok gar? Rena to. Kukar. Ora melek matane kukar iki. Kok arep arepe wong-wong do kon top up tok. Siji Bang Scarlet, yo Bang Scarlet. Nggih, Bang, nggih, Bang. Nyo. Kuwi cedhak tong medit kuwi. Tak pedus ketonge yo. Aku ngurek power creep gak ono apa? Belum ada, fast telu ada nih. Oh, tau apa? Nanti fast telu. Gue enak jeru nyisar, enak gue bolongan ini. Aku nanti fasting. Apa, di peluru shotgun nih? Peluru shotgun aku, oh, nol, gak ada. Masuk uang. Gue peluru AWM itu, berut. Gue peluru AWM, berut. Baik, tapi aku peluru apa SMG 30. Oh, ini peluru shotgun buat ini, bro. Ya, buat mau scope sih, di koin sama ini. Orang duwe. Aku orang di scope, Yohan. Kabe orang duwe, jalo. Aku di scope peluru tak ada kepek ya itu. Aku di scope sih. Wih, danger kok sih anjing. Ya medun tau kuwi danger. Ya cak pat pingi iki. Oke, durung. Iki the point siji aku. Kartu kok apa? Sekop aku di siji aku di siji kuwi. Ya. Untuk terus aku. Ngarep Saudi ono to. Ora iso iki toku. Aku gak kono. Sekop keluru. Ya. Ora iki do delay ora. Ngono kuwi delay bos, delay bos. Aku udah pengen nasi bijak rolas pujul gimu lu. Wis rolas guna aku 4 juta ya nek kok demen iki mau wi. Aku 4 juta 1. Tak wi. Oh, pala ni katul lah wo. Iya wo. Katul. Wis entes kowe mati lho. Oh, iki mati konyol. Yo pas ndam rono mau yo. Pas ndam sopo? Yo menawa wong e kok bali rono. Wong edan. Helm telur rusak e tak nggo ra po. Sopo sih lan kepala aku duwe itu. Oh dulu. Nek kon telur tok. Aku nyalu. Nah iki kok kok lek sampe lek. Oleh sama enak jamu. Iya. Wong edan kuwi pancen. Tak lu kok kuwi. Scope ini bro, kalau scope bro, di bro ini bro. Enggak skopal, enggak skopal. Aku lagi scope su, celeng. Nyanyi skopal lagi, ki scope lagi. Eh, ki skopal sih jinak ki. Aku scope bro, naik jet dulu bro. Tak jaluk. Ya mana? Dulu, isi dulu. Iya. Ini luru sih, isi luru. Panjang ngono gue kok, orang rada ingat ki. Oh, oh berat, berarti anu Griffiat enak musuh. Aki cepet sih sok PW. Lah ini tak kau kena ini. Berarti kena ini tak? Oh, kau rumah aku. Yo, Griffiat enak musuh kau bunyi. Ambil. Lagi kita mencarat. Oke, ini tak wangi. Nggak mencarat tak wangi rong kita. Musuh ini halal loh. Yang ada. Parah nih Yuna lalu eh nek menurutku nek kanan gue jadi musuhnya ya sudah mending aku mending lu mau aku mending aku kanan kok ih motor jadi gelo kananku perang bos ayo bos iya bos OTW iki lo uki banget boy kue jombokong boy neng ini tuh Dar. Udah gitu. Arep rame lho, boy. Ini. Arep.
Scarlet. Nggak usah cipat, Red. Gue nih sekolah sekarang, Pak. Eh, sekolah sekarang. Oke. Semua apa itu? Aku meru payun tuh. Aku ya itu aku. Penting meru payun. Iyo, Ben. Si penting mana aku lo teng. Si penting mana? Iyo. Sot kan lurun hilang. Orangnya tuh kan. Hapus, hapus. Bro, ulur-ulur ceket pula no montor musuh mobil cok oh aco cingan wah lo tuh enak-enak main musuh aja lo gelot ah gelot aja aku apa nih orang aku dipontinin dia pontiku apa makin matamu pontimu neng hangar mau tuh cok pengokmu disu oh iya ding aku ini berpapat lo celeng tidak mau mengulang tadi ya. Tadi ki mau? Iya, tadi itu sebelum jam 12. Iwo aku ditutup balon wo. Anu, natap balon. Iyo. Tembus si balon ini. Musuhnya itu oke men ampun aku udah ngetok kill waduh iya iya ngetok ini cuma damage gue 30 juta ya enak ini mau gue aku sakit yuto pemain damage aja musuh mentar follow-mu mas, wonten anu mas apa mas? Repair kit mas repair kit ada wah, ada satu kosong, aku kosong aku ndul 90 meter, juta meter ini aku di sisi, kan kita kayak iya ya, tak kayaknya, bos gue aku pengen ya, KB, pes ku pengen oh ya, let lo oh, sebaik kok lo, bohong ini rasa disauri, bos tapi cakepnya ada yang sepen iya untuk pes putih minggu nair drop ada urus update tesku boy gak ada pas gini letukku sopo yang guna aku kiri main update pesku lagi sikap mata naik ah tak sopo dah ini Karina urusnya lain jiko ya aku mau wis tak lain men cek rokok musuh singan musuhnya ternyata di pick semua ayo ke depan itu yuk nanti po kayak arah 105 ini 105 aduh lho oh iya aduh eneng ternyata ini kepal cok arpik tol ijo klik ngeng kick aki ngecit kok ngeng es kepal ngarepe aku es kepal lagi yakin iya kita ulah kick aki ngecit gara-gara rame deh kaido deh sah kena naik kaya bercapa iyo mainnya apa kundi mas yang ya mas enak muncul enak matane enak
Sidong, kok ada nomor ini sidong? Aku lagi oleh loro iki. Eh, Pak Let, nang ndi Pak Let? Gas. Sopo Let sing nantang. Coba beton. Oh, ih, gas hilang. Tolong. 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 Ih, emang gue harus kepari kan piye kayak? Isinya wose. Isinya wose. Jendilo nopet, jendilo nopet. Ora jendilo wae. Ora gemiyo. Antak kemiyae. Dan dasku ilang antek peng 15, ilangi. Mari bas, ro 15 senok. Ayo, metu kon. Kaper. Masuk i, bro. Kaper. Maki cinjero. Majulah kon. Nok nasi ci. Bon mati sedanten. Ana wong kanan. Oh, mati kabeh nih, Mbak Yopo. Aku ki etok-etok to biasa to, Bos. Rampung dari airship orang ini jangan ambil dari lain. Bisa karpet dong, komplain aja dari uang. Bebeo kler. Nah iya lo, gua rasa udah bisa nuno. Air rampung rampet mau. Kalau mau ini, mau buat kayak opo hari ini. Bencaan di sini yo. Ih, luruk pelontar kuing ada 10 lagi. Gak uang kerek lora yo, turah lagi. Eliminasi yo, kamu suka? Oh iya. Nanti. Eliminasi yo, kamu suka? Nih kan ciprut orang main musuh aye. Iya. Pom bensin, pom bensin. Pom bensin, oke. Gak tuanya apa? Aku kena telur bulan. Yeah. Itu mau apa mana semisal aku kena ketepuk ya terus ya. Wes siap. Kok iso pas 1500 pas kena piye? Kowe kancane sapa sih YouTuber kok. Kok sih kalau asisi kau yang ngopo mau ini? Ono gula. Ono. Aku asis 5. Boy asis pitu asu. Aku asis pitu cok. Aku asis pitu mau. Aku asis 5. Kalau sama. Aku asis pitu caranya dulu ipi. Rasa dulu. Matane ra mudeng. Mudeng ya cok. Mudeng ono cok. Mas. Korea. Di lo sabar. Aku ngecek ini barang warna naik. Klemane di sini uno. Di. Mas Karto. Sopo kar? Di konconi kar? Halo. Neng diwo katokmu iki. Katokku iki eneke nggon shop. Shop. Red. Top set. Oh, crit. Tuku crit. Iya, i. Adanya di crit. Oh, top shift. Wis yes. 30 aku tak telu iki. Wah, mending. Lowong. Ora to, lan kecirut. Kreto topine to, entuk pinge. Entuk capinge to. Sing permanen. Oh, kita pengen ini. Ada yang begal, tapi gak. Entuk ekwi. Oh, 30 diamond.
Iya. Oh. Elek-elek kok ran duwe kok elek. Mungkin ngomong elek ran duwe. Ngomong ran duwe kok ngomong elek-elek. Kasihan aku wis satu. Kan tadi aku kasihan aku satu tau. Datang. Wah, iki aku kono kondora ora nyembok iki, entek krono ku iki. Tapi beda iki. Oh, temen iki. Ya, ngono ngono lho. Ketemu lu, ketemu lu. Ya kita ketemu semoga wong iki. Wah, iso iki. Oleh. Dijun ngono. Aku kancan sih. Lah aku kancan sih. Antem cangkeme. Bang Scarlet. Bang. Ini Scarlet. Halo, Mo. Sampean download Purgatory ora? Bentuk lah. Ciriane Pocinok yo. Aku gak citik soalnya. Nanti Pocinok kayak plan tension. Plan tension, plan citik. Wegah tetep yang bujon aku. Yo, nak lu bujon. Nda musik entek soalnya garis sopel lasernya ngendi. Mantep yang bujon nak mati nak baleni nak wes tuh itu purgatory. Berat tekan. Berat tekan. Ada itu ada di situ itu ada talang. Ah, cingan. Ya sudah kamu itu boy itu. Kota kotak enak tengah-tengah. Kota. Ya gue nemu kota. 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 Aku nih, aku ya. Itu itu musik ngono aku. Eh, lepas nek oh ngono kok. Aku ngomong le musik kira tekan kan nek gunamu kuwi. Malah panik dhewe iki matane. Pakai makanan. Para drone. Oh, mata lu lagi kena. Jadi wong siji iki jane mungkin. Ning ngendi to? Enek kono. Sik, nek ora nyandak boto ah, tulung ora nyandak ya. Wong kan nggo omah ae. Nek garasi, nek garasi. Yo nek garasi, heeh. Oh, wong sak sekoncone akeh men kok. Ora wong siji ya. Tuh, aan kongenan. Awis munggah he, munggah he wong. Urembu. Bang kananmu nang, kanan kanan. Ning gun wit, ning gun wit. Cerak wit witan. Ngarepmu Pak Red kirimu. Kirimu. Nah, mati gue kenok mesti wong. Sekarat boy, sekarat boy. Guys, kepala apa wong e? Ah, lo wong e, Mas. Oh. Apa yang kena headshot? Ah, semuanya itu cut kan? Kenok sih, oke. Okay. Aku pengok mentol. Lu ngomong, aku nggak enak lu ya. Aku ada suka. Emoti sih, emoti sih. Iya. Ya, cuma pengiran nih, sekarang kok kan kok jadi salah tangkap ya. Yang tinggi men. Manut, manut sing ngutut ke arep aku. Ora duwe metki. Ya orang duwe tuh. Berhenti, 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 berhenti. Komik, angin ya. Yo cukup kok. Loro. Aku cinta, terus loro. Wong biyen nek cinta ki malah ge loro. Loro hatiku. Wes. Nyanyi meneh, saya puja ambil pancen bajirut. Musimmu udah neng pik neng buri ke HP. Ora yo, ngarep ono, ngarep ono. Kene ono. Ora ono. Oh, ngengkel, oh ngengkel, yo tak tutup tapi kita penok dulu, oke. Turun di loading kok.
kene iki sampe. Para kompani pamit. Nah, kowe rung kena kowe rung percaya wong. Ampun, ampun, Pak. Ih, minggu tak nangkru. Tapi kene iki cuma dulu niku wong urung yo, kamu panggil kok. Nah. Sore iki, Pak. Ah, emang kena krono. Pak Aisa kemang om itu tadi. Iya, dia emang ya. Ini apa? Mbak, apa ekor itu seperti beri ini aja. Ini lah. Iki tuku war grip nih dia. Aku ntuwe. War grip borong no. Oh enggak, war grip 3 toh. Ini jaluk toh. Masuk sudutkan kurat aku power grip. Nah, yuk iya. Aku model, gue gak anu, aku juga gak wajar. Ini gak tak isbal, oke? Ayo, sudutkan kurat aku power grip, gue. Yuk iya. Ya, langsung ambil, boy. Tuh. Anu, es kepal. Jalo, tuh kok kira apa-apa yang takai. Tak kayak koin cici, es kepal kok, orang skopo. Oh, mau saya. Ini. Nah, es kepal. Kau yang jual tanah sah, kau lagi. Nanti es kepal lagi. Eh, kau tak kayak nak kini. Reneng kok. Lagi nih jual kini. Jual. Pemakan ini jadi toko jual. Maju, kau jual atau? Oh, tak kayak swidak rolesnya. Majul. Heeh, orang duwe dengan kutek go frame, Bu. Mbok uwis ono golek musuh. Aku arep njajal temangsang. Aku arep njajal temangsang kaya tuwamu lho. Ora iso. Ora, aku sekan kene, Bu. Melu. Musuh iki cepet, we. Brot, brot kita brot nek goblok. Bancaan brut, bancaan brut, pacingan. Enak apa? Orang enak apa? Bancaan oh, stelo brut. Persib, persib, persib. Kok mesti asu piye to ki? Mau padahal tak kei apa ku es kepala wolu lho. Matane es kepala telu wolu ning muni lho. Ya 18 boy. Ayo. Wolu gunake paling telu ning go. Kenok. Kok pengen gue tak ribet. Tak tinggal looting. Lari san. Aku nak rotu aja dendam. Udah mau bengi ya. Iya, mata aneh lu. Gimana iso, nak iso mata ini kocok duit apa teh ini kok yo? Aku boleh, anu aku gini rak yo. Wah, aku mau nemu limo lah jan yang mau. Oh, orang bro. Oh, nah kan kemarin jual tuh. Iya seneng gua uki. Sotkan loro wah. Raurus. Nego air drop. Raurus. Iya piye entok wah. Akar. Air. Ura urus. Oh. Eh sih lapis telu kabel. Ya say. Mau pegut berdua sih ya, bukannya kau buang tekan gini? Orang yo musuh yo gue mau. Nih bang. Oh, musuh. Wong ngarepku. Ngarep endi? Ngarepku kono, atau kono mau? Oh iya. Ngerti yo. Ben aku mau ngepet. Lulu, ini tembak. Dari mana? Dubur kiri koyone. Woi.
kanan. Asem aja lah jegeti waktu ketik. Bun nggih, buka nggih. Nggih. Berita mbak ya, kok mana sana ini? Berita. Wah, aku nggak berita, ya rapi. Darai lo, ya rapi na. Oh ya, enek mak, enek. Oke. Pikirin ya. Bayar saya 5 juta anggere. 5 juta setengah ya. Yo. Kok nembak uang? Nembak uang? Kayak uang. Buat apa boy? Wah. Di LR lagi. Nice. Bro. Udah punya aja guys. Loh damenya semua kecil kan, gak ada yang 1000. Buyai ora luwes. Ora mutu nek iku buyai ya. Ora luwes. Buyai nek buyai ku elek banget, bro. Elek nek aku iki. Mending yakin mending mati pertama ning roto sak kuat. Iya. Wah. Ya. Mata nih pikak. Lah boye elek. Wah boye elek. Boye elek iku. Aku yo kaget tau sik. Iya. Damage yo dorangan kuwi ra luwes sih damage iki. Iya ora nek sing saya. Tak main to. Endo hit. Sok mulur. Mulur. Bang mau ngomong tapi bang aku contoh ini gerak biar cewek lo ngambil jauh kayak gitu. Nah, kok pengen ngomongnya aku matane lo itu oleh nomor satu jelengan gue tak jatuh sih ya orang terima ini mesti gitu dulu atau lagi sekarang Pak Led kan dulu purgatori ya Pak Led ya. Pak Led. Apa mas? Apa mau? Baru download Purgatory ya kamu ya? Gue kurang kenal nih. Masih aku kemati apa? Mati aduh. Notif. Mati wae. Kalau selesai seminggu lah. Mulai besok gue. Cici. Loro. Loro papat. Tak sekuat. Taurus. Tapi gak kepingan gue. Nokci. Loro. Kok telu. Rata. Bisa selamanya teko. Rata lagi, diratake. Biar jiro titan kabeh asu. Wes, Yunas sepertinya di situ, Bos. Sekar ku ning ndi, Bos? Sekar iki aku mau cetak golek, iki tak gok ke dhewe nek ngene anu kok ono iki. Arep gare tap ke. Eh, wong iki wong tenan, wong tenan. Tenan ora. Kupeng ku kaget iki. Oh, uang ternak nih? Nang diwo? Gue nih bayok mbah loro nih. Aku tuh sangat kiai. Ndak gue tuh di kandang nih ngengkel setengah nih kok. Dan aku loteng. Kemana? Ini baru ketok mana? Bagi uang loro ini ketok.
aku di Malang jadi katanya sebelah ngarep iki mau kok ngarep protokol wih penghuni protokol wih tak kaya wih ngapi-ngapi wih lainnya wih ya iki lah aku orang jepok wih wih jepok tua aku orang orang gue aku ya mau jepok tak aku bro jepok Face nek ora to face? Nek forgi ora arep. Kuwi. Matane. Kuwi ditembaki meneng ae. Ora jumpah sekarat sekarat. Wong kaya kaya bot. Sumpah. Ning aku tolong sik, masalah kobote carry. Nyetakai sesuatunya, bro. Stok telu iki ngene, bro. Stok telu ora butuh kok sekar. Nyanyo, apa to iki? Sekar kok iso nyakanyo, bro. Yo. Ih. Yo kuwi. Mas lur kok. Akare. Akare ndi, Bud? Ora duwe. Akane gurine. Ora duwe. Iki stoke matane. Ndi stoke? Nekon kepalmu. Aku butuh for grip-e. Tipot mau aku. Tipot tak gowo. Oh, itu lho. Soalnya aku sih si pipote cetok arep ora butuh apa ya sih dibutuh ya korkit cotkan loro sokan loro sak purune ora ora ben mau aku gon oke aku nang defense sih boleh Kenok papat. Skop apa aku? Kenok papat musuhnya. Kumpul skop papat matane lu. Aku sekat aku nggo termal nggo tae sapa ico salah ngono ico nggo helm yo remuk tae sapa ira ngerti mu aku helm musuh to yo musuh ngisor ngisor oh iya iki tenan makali yo i tewi isih mancing wong e yo mancing mancing wader karo kotes wis ben yo nek ngono entuke yuyu goleke mancing lohan ini mana? Ini kenapa kau rabut? Lorong, mana nih mbak? Mengisar jembatan. Wong ngerai mati-mati. Oh si. Atas kita boleh wah gue nopo ya bos nanti kabe rata kas iya aku harus demi dulu tinggal Red tenang nah wong ini malah anjok yang Rene ya masak kita aku wong endi neh mati. Nek pun banyu kene. Pun banyu. Oh iku lho. Jalan terus apa arep? Wis aku. Wis aku gawake iki. Jalan terus. Wong ana endi boy? Mati boy. Nek arepmu. Iki lho, Bro. Oh, nungkang ae. Ora ono, ora ono mas bahaya padha. Iya. Ya kami ya isin. Ono apa ya? Iya, gue kebelasan apa apa masa ini aja ya putar sekop ah sekop orang tapi nyampein guna aku oh aku sekop apa, sekop termal sekop icong icong ramai lumayan nih, tetap hormat ya, gue sekop ya wah aku harus anjir kok airdrop ya ini nanti kita juga magic cube ah aku mau saya tuh wih tak klaim gue udah cia-cia ini matanya lu
Cok musuh cok. Kanan kanan. Di juro boy, nah, tiba kena piro boy, sika. Isi cok, cak hitam mati. Enggak roh nih, enggak roh nih nanti. Skop loro boy, lagi boy. Bon, aku mau thermal, harus skop loro pada. Yo dik, harap dik. Iya toh. Harap tolong. Ini cik toh, ini lagi toh. Nek lumayan lor juga air truk. Di looting pro toh. Aku gak akan damage gitu loh. Eh, mah tembak aku, tembak aku. Ih, mate kita yang marah. Mate kita yang aku disongonya. Nah, aku yang penjalu, aku yang terlalu yuk. Tuh, nah ya. Eh. Wes. Aku kok pitu, gue kok garek panu limo. Oke, nek. Aneh kan helmnya level terbaru. Bun aku pengen mupinya, dadaran. Tekopean. Sudah. Baru masak aku. Kafe pita aku. Kiri pengen. Aku nanya sorry. Harap mupi sebelum. Asu aku lah goy es raiso iso. Iki uang ulam lau yang guna aku banter man. Bajingan awal goy es raiso iso. Lontang. Salah. Burimu boy, ngakui. Buri pikirin kiri. Hei, kanan mana wong bro, kanan mana wong. Cikas. Jadi beda sekuat. Anu beda sekuat. Wong. Isi nyawa saya bang. Burimu. Ah, glo. Yes. S dulu. Nah. Senji kambi ping gue cok. Hit. Brotok. Looting matan. Iya tuh kayak aku. Eh kere. Sekarang dia nopo ini. Ngakar terus sih. Iya gue namun sekarang ngakar terus. Iya. Wes. Dadi loro ya wes. Sama apa? Oh, guys mayat, Bro. Guys mati. Buntimu, Bro, teh, Bro. Ayo, Mi, guys, sudah sampean. Oh. Buntimu nang mbok jipo, Bro. Eh, buri nek wong. Bunti. Buri ndi men? Sik, burine iki mempali awakmu. Terus. Gon-gon aku matimu koyo nek wong. Mayat yo, oh, mayat yang buri kirimu wo, kiri. Oh, no. Maju terus, bukan aku ngarep ini. Maju terus kok, no. Tidak air drop wi. Orang sidin. Lagi, lah, mau nak ini ki, apa batangku? Batangmu di batangku wi. Nah, mulai nah, situ itu. Lah tuh kita dia sangat gunakan. Keadaan ini tak pencet rak no kan, no. Nanti nang nggak klise kan? Saya tak ganti batu GoPro sih. Karena hari itu ngopi, aku nolak. Iya, cebis sore ini hari itu. Mulai merokok sih, mau mampir ini ngopi sih. Ya oke. Ngisor brot, Brazil. Tak kecil. Masa flying fog, matanya flying fog kan. Ah, gini aku gondang gak parah nih ya. Mati dewe. Gondang. Gondang leh mati. Oh, oke.
aku mati. Cinta ini cok. Aduh. Mati ini aku undang lagi. Nah ini mati ini aku undang. Bisa gue tak capek nanya tapi ngulu lu main kartu wih jadi Pak Tarno ya lu oh cek oh tapi ane wis di pacar tapi taruh nanti rapi. Metro TV. Ini apa? Oh, aku ketemu lagi. Mana itu Metro TV. Metro TV. Kan mudah ganti, Pak Let. Ini berjemur on boy. Hah? Aku tengok jam 10 nih, tapi ya yang dulu Guizon waduh, gak ada bujan orang ini, Pak, ngomongin ngomong kondang ini, Pak rasanya tuh lesu itu kan kalau kita gak rame kok, rame kok, tenang loh, limang sekuat kok tenang aja yang bujan kabel limang sekuat ini. Sak arep kowe. Nanti. Aku enak mobil game layu ayo anak tenang ae. Aku iya. Wih, coba kira rame. Iki pancingan iki judul iki. Mas, tak kuat iki mau ngopo, Mas? Foto Mas, ngono mana, Mas? Mas iki kan. Astro, Allah. Di bro, Mas, bro. Lihat, nggak melihat. Di garasi mas, semua. Garasi, yo yo. Kenapa sih, bang? Siapa? Kenapa? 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 Boleh ya? Berapa satu? Wah, tungkat itu, tungkat itu, kling kling. Asuh. Kebekar. Wih, metro. Metro malah. Sika. 174 siji kondang nih. Tapi enggak. Aku sudah. Keep lu. Masa keep? Lanjut apa ke bro, tiga apa we? Dek bingi ke aku urung sempat anu ki jebule cah apa? Voting ki aku jebule ki. Voting apa? Gon anu kuwi FFVM asem. Apa ora voting? Ngono ae lho.
pengen ngopi liwat ndi ngopi ramu dong aku FFIM kuwi jeblane nek karo njaluk kirine iki nek elek pencetan bro asik aku ora ngerti aku ora ngerti awan po lho koe aku lek tak kira bengi FFIM iki final jeblik awan mau sik ora ngerti aku centai kok garina iki yo kopi endi neng HP neng mau mau evas nyenengi nek mau ora iki apik sing opo to iki magic cube M4 iki tenjo M4 M4 kuwi sing magic cube magic cube M4 sing opo inkubator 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 ya apik sih ngure dhewe to kok ana sing ngerti iku ah kok dari demi mau ah ngerti bang ne cuma sampai jam 6 tok oh iya to oh sampai jam 6 tok aku ora iso ora iso ngeklaim oh aku ngerti ku jam aku ndelok kuwi mau setengah 7 mau lagian aku ndelok apa ne lah aku ndelok match ketelu tak tinggal turu teko sore lah kuwi asli ya tinggal turu bajiru pelit banget karena saiki asu pelit banget sing biru apa ya yo kang gua apik napa to boy biru aja ya iki boleh pikir sepil pengen sepil kita match iki pra ya wes aku entuk biru aku, jadi boleh biru aku. Orang sih ngasih itu ah, harga apa? M4 ini kau saya matu singin kui, M4 itu tetap matu mana? Singin oh M4 kui. Sing apa? Utu M4 sing upgrade upgade mana kita tetap matu wing kui, tetap upgrade nih matu wing kui. Aku baik baru. Mana tak? M4 sing evolution dah. Iyo, gua tetap upgrade mana ini kui. Bariki pergerakan apa shotgun sih? Iya mungkin shotgun. Shotgun itu utama sih. Emang saya kemarin shotgun loro dari cek ikut kok. Ada apa yang menipu bang? Oke, kalian ini kalian kan? Kalian. Makhluk yang mati kau nih? Wah, ini ada dua gitu. Tekar bang, tak pegang. Wah, berarti deh komplit. Aku menang. Mau cari orang duit. Aku juga deh, aku juga deh. Aku juga deh. Aku juga. Kenapa muntah nih terus sih? Mana lagi yakin Pak Light beran dor muda yo. Bongko. Wah, tidak. Kamu kayak kawan yang nak kamu mungkin mau kabin teman-teman. Bro, tadi tolong aku, woi mata nih picak aku tuh. Nah, orang tuh kalau apa lari ya? Iya, medun ora bu? Medun toh. Masa apa yang medun? Itu, mungkin besok ini tebak bersama. Mungkin nih, kan? Iki karo iki bro, iki bro. Dia topo lah. Mobil, mobil, mobil lompat, mobil lompat. Oh iya iya iya. Isak kita mobil lompat. Ayo mobil lompat. Ayo gas. Gas. Tolong. Oke. Pusing nyoper bu. Pusing nyoper kayak. Waduh, nyoper ngelag. Nyoper ngelag. Orang-orang waduh, ayo berpacau mau ketenan lu lah kok pake surah mau pilih ya udah dipatar mau ini lu sing lagi aku orang, namun udah patah-patah orang oh, 400 sih itu oh, berarti pocok berarti boleh gak penting kok, setan sopo sopo ditakon. Setan tenang lu ini. Edan. Angar. Ih, double vector iki, gak apa-apa piye yo. Ning DP ngomong 15. Ih, ya urung ganti senjata iki, makaku. Wah, wah iki karena ramu tuh. Ih, biasa, Bu.
tuh tokonya rek ketan nang. Wis gua, Mas. Wah, ngoe, Mas. Aku arep nangis aku nang kene. Tua meneh petokku matane lu. Ora lak selari aku. Apa arep to? Di mana di? Aku ini burung. Eh? Kerang kuning itu. Wes. Ren apa-apa. Aku kan di sini. Ya, tain dulu. Aku mau kira langsung galur ini itu. Malah tinggal ini. Tak cipu tuh yuk. Wes tuh di sini nangis lah aku. Orang ya, aku lalu. Nah, kecil. Oh, wes. Hilang ini. Orang di power grip cah aku. Ngomong karena aku nggak bawa ABM. Tadi lagi olo, lagi olo, lagi olo, lagi olo, lagi olo. Tower bro, tower. Oh ya, wes ding ngapusi, wes dulu tinggal sek. Kirimu musuh. Ih, iya kayak gue batu kayak musuh ini. Gue nopo sini nih, kepal ki. Makayu. Pun di mas, mau musuh mas. Beriki mas. NA ngeluh. Kita mau bobok ya. Tapi Yogi mereka yang betul ketinggal ya. Ini kok mas nebe nebe perang mas, ayo mas melu mas. Monggo kasih. Ini kulon lagi. Sabar mas. Oke mas. Kasih ke tuh, bukan tuh, ambil angkir kok. Anak-anak 4GP, jangan sikat kanan. Wong loro, gue kelambi, abang. Wesro. Anak-anak 4GP. Cepat bantik warning dia. Beda pak, lihat. Rambung, jelat. Rambung Ambon, resik Ambon, bu saya itu nih, resik Ambon saya itu lah, Ambon Sambon gua lanjut ke looting, nak nu ayan pergi PC pertama wesh aku, wesh aku di pertama lalu ya. Apa sih lo ting banter ya aku ini obrol terus sih kak peredam sa Indonesia Raya ini tapi sih kena luntus ya aku lo terakhir kata wah, bro, tadi lo met. Lah dia sambung looting antian. Wong iki wis mlayu to. Off, Mas. Aku karep aku. Sese, Bang. Aku golek iki kulo sekop. Oh, betul mal. Aku gue ambil 5. Sika termal wis. Magazin telu sing arep wis urung lho apa? Wis. Aku arep. Arep, yo. Masih saya bawa. Bukan lautan, hanya kolam susu. Ini pernah. Ini kan anu, upgrade pes. Pantai. Oke, monggo, tak pantai. Kali ini. Pantai. Bawa pakai bang santai bang. Aku mau nang scope yo gak pakai enggak apa-apa. Aku tinggal termal. Oke, siap. Scope kali 6. Pro. Aku mau scope 8 ora penak, ada tak reload dulu males.
lagi rapain barita. Krik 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 krik. Wih, enak mobil balap. Bisa ke bung papat mobil balap. Wis sing di YouTube paham oh ya, asu mek ngora nang kene ngono. Apa wong loro? Skarpe wis. Wong loro skarpe wis. Skarpe sak tinggal lunga wis. Skarpe. Kamu koyo babi tenang kecian. Ngunduh terus, amin. Amin terus, amin. Orai somi, amin. Anak porgrip, porgrip peluru atau apa sih dulu? Anak porgrip. Anak Wong. Yo, anak Wong. Gun bukit. Tiba-tiba kon buruku. Bukit tu kaki. Tu kaki. Kau kira? Yo. Dengar aku barang. Kok gak oke ono? Kok neneng isor isono? Lepi ya ki. Dur tu apa isor si? Iya, dur si tuai. Asu. Ih. Asu di end. Asu ngilang lu aku lu. Ayo bro, dhuwur sae, bro. Seneng dhuwur iki ning ndi? Ning omah kayu ta. Kau oke. Kau oke ku ndi? Dhuwur palet. Kayak gunwet palet. Wit kiri mu palet. Wit kiri. Kayak lu. Wit. Nah, iku. Dasi. Wit ngisor mono, wo. Aku roh. Wait ngisor mono wo. Eh? Wait ngisor mu. Aku ki roh iki mau. Kanan. Wong enak kene iki mau. Wait, pang nek aku, Bang. Tembak tuh jiji palet. Mudun kabeh. Ngisor mu wo. Ngisor. Kanan. Nah, kae. Kae mudun bayu kae. Kanan lu. Nah. Mobil musuh Leo. Gila kan ada uang. Iya. Lo sama baru. Terus ngales lo. Apa ibu? Jangan rakyat das atau gahe ini. Ah, ngepaskin das angel mentah. Uang sih cepat patah ini. Sekarat lo berarti. Sekarat tuh. Ngisor pas, ngisor pas, wis jalu tak ugul. Pas kok dhuwur ngono iso. Dul. Nah, ning jero ni, Bro. Ora pojokan iki lho, pojokan kono ngarepe Bro to kuwi. Pak tatapnoan wae, tatapno kuwi ae. Nah. Oh, kena to. Ngisor tembak iki. Wes kok lho. Mobil ini mobil ini isor. Panik meni ngopo ngono panik. Kalo ujek bareng isor. N. Terus isor kiri. Kolesterol. Sing penting bledos e mobil matane. Karena gue nomor urusan wis ketemu omah. Wis ketemu omah. Mbak opo iki? Lukas mati lagi. Lukas sedo jenengan. Oh, iki enek mikolo to enek mikolo. Iki asu iki kancaku mati paten ono iki bajiru to ono yo. Main moteng-moteng kene yo. Mati iku. Aku ribet nambar. Iya, rasih mati ya, rasih mati.
motor kene wong. Sudah posisi, Bos. Po RT. Mini plontarmu ge opo? Eh, gune tuwo lutingan. Gune tuwo kiri burimu. Burimu. Lagu iki kok ndukuk. Bingung aku tuh tengok kayak ini. Bingung. Perut yang tower kan ya perut. Landang perut. Mati ya. Ini tower buri ya no. Tengah zona. Oke. Lu kira ini danger kan lu. Kusuisi tuh cok. Buri wait. Eh, munggah cok. Anak uang. Mau step ya aku. Ngelag. Kananmu. Neng dur rumah. Wes mudun. Burimu. Kirimu kok. Ah, suara kepencet. Ala kepencet. Lowong. Pamatung ngeklaim mukus bangku cuma turun atasnya asu. Senjata opo ki? Gua senjata opo ki, boy? Agak draco. Sing wis level 15. Ae mote karena pecah. Emote keperi HP. Emote keperi HP. Wah, banyak gaya iki, wah. Wis wah, ngarep kuwi, wah. Iku. Isor ku. Iki. Main jero lo. Main yang jero kan, wah. Yang jero ping. Iki, benar kok video lu, wah. Gila. Oh, udah sebuti mau. Lang kono gayang-gayang gue mau tak track lo. Kayak gue ke track lo 15 juta. Emat ngepro iwang. Bang, aku Bang Karen, aku tolong pengen emat yang ngepro iwang, Bang. Aku harus penting ada skelot. Lah, cek ini anak kene iki, boy. Padahal perang anak isar kuwi dadi kill 15. Oh iya. Nah, aku rae kok ngono ya, aku wakwar dhewe ning kene aku. Ning kene wakwar dhewe aku. Iya nek motor iki, wong nduwe motor ora ya sing ngene ya. Kok aku mabur tekan kono iso kok iya. Iso. Aku kuwi libat aku lek dah. Mati sik. Urus. Ayo ngarep gue naik mobil lah, dong bonceng lah. Mobil apa? Mobil kena rasa cangkem. Ayo. Nomor telu tinggal. Lo tabrak. Nak tinggal yuk tak pedus kayak gue tinggal. Gak tinggal, kita cepet. Buri anak musuh kalau semua yo. Ngapain kok cu? Ini nyopir orang tuh jadi mongi. Main wala, bayi. Wong warga biyo ditok kowe. Atas ki oleh kowe lho. Oh, aku ora tas, aku ora go tas aku. Piye entuk? Ah, suling buyon pas siji ya, si kalah.
bajingan. Nek kuwi lucu. Nek kuwi lucu asu. Nek kuwi lucu bajingan aja. Tapi ini lucu. Cakap mai bro, toyo celu tak kena no. Allah fes, oh sekap telu we, muriku persis sendiri. Wuih, kita tol duit sak negara api ya. Cucu proto eden asu asu. Ngono-ngono niku biasane pas lahir niku negara api menyerang ngapa niki. Wis mangkat kowe trupe. Ora urus lah wong nembak ngarep. Eh, sing sing nembak makasih sapa kowe. Lalu kowe. Sekop terus apa harap? Eh, sekop terus mau nembak juga. Forgive terus, forgive terus. Di, di. Forgive terus. Mana? Omar lagi nih trafik tuh. Ke situ bakal gini. Itu dapat magazine. Kok kita lu yang lahir tuh kok. Bos aku mau masuk. Awang Mas, awang Mas. Kenapa Mas? Kiriku, kiriku, garasi kiriku. Garasi. Weh, cece mbak bisa. Sudah man wong. Wong anu ngepus yang gunamu. Dan lima, harus dan lima sekarang. Cuk, saya nggak ikrono eh. Sabar. Master lagi. Ini sekolah, itu sekarang lagi. Kurang. Ini. Salah aku kesan wong. Help tolong, aku kena sikil ini mbak imu. Terus aku pengen ngecek kanan lo, kayak beda tim koyo ne. Ora, ora, kancane. Ngaper kok atus siji. Iya, ngaper kok atus siji. Nang telu akas level 15 sih. Akas level 15. Ya apa ge VG modele? Bareng kok. Kok nang aku. Ini mbak angin kiri, langsung kiri bola bang gak kangen dong emot harus ikut dikimang lu yang emot mau ini yang emot gue ini, yang mati ini aku damai aku limang YouTube pun culik. Aka level 5 niku sanes nogo male Mas. Apa Mas iki Mas? Ketek. Lele. Kinjeng. Kinjeng. Ngerti kinjeng. Kinjeng ngerti tau kowe. Kinjeng ngerti lho. Oh, ngerti. Apa, bro? Jadi nggak pernah saya orang pelang lagi. Ini jeng dong, ngerti kan? Kijeng, kijeng nabi. Kijeng ini bahasa Indonesia kan ya orang selalu ya. Oke, iso aja selalu lepas sih. Jadi tunjuk sih bro. Salah satu
sholat Jumat lakon teror. Tampaknya kita ke campsite, saudara-saudara, apa yang terjadi? Dan si boy tidak masuk, apakah buka WA, saya juga nggak tahu. Yang nggak masuk ternyata si Broto. Lemes agar bukan di megah kalahannya si kak bermenangan kalahan mau maka kencorot kecepetan yo si kak tembusan wonten tiang kita enten ini kok rada ngarep nih kok tiang waduhnya gon anak gonku sene ini mundur sih aku tas telu raurus tolong matane lu tolong gingan aku jatuhkan ke oh siapa lihat sabar dulu ya saya mau nyari senjata dulu nah kayak sopoh ditembak ini aduh ya orang tembak ya gue senjata aku jadi oh yang gue cedek ingin aku sih jibanya nih orang nembak ya aku loh misalnya kowe ya ibu sepertinya tak bisa minum kopi gue 14 orang yang gue hitam angel yo ya nice toh ini gue rumah kuning ini sebelah iya rumah kuning gak enak uang gue eh palet ya Allah vektor kurang ajar double vektor bawa double ya Allah susun malih bener loh mas sabar dan sisi yang mayat gue nih gue langsung gak nih gue ngisorono bajinya meru nih bagi sorah ini perang oke yang plus gak ada item nih aku sami ikanan ada nih ngarep mana uang nih suka portugis maju ya pare taman halo polisi sampean Arab Saudi kok no halo kan yang baik boy sing kono ora ora tok dewe tok dewe aku kuwi kru dewe tok dewe oke Boy sing kono instan burung oh iya ini insan si, sing ini sorry ini berarti guna aku ini kena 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 mau tower bio boy tower pong biro tower karo kiriku ih fokus kowe nunggu mau viral yang kusuh mau siji aku langsung ngapu oh aman oh bajingan lah si daman si daman no si daman no si daman si daman no tolong tak suara boy murah ini kita kayak apa ya nih sipo yang ini hitam gue ayo edan tuh sangar ya udah kamu sawang gue ini double vector selancar KB mata nih double vector juga selancar apa iso? Iso tuh tapi yang cek mana? Iya tuh berat lu gak apa berat gak nih gue lu di loot ih wah eh apa nih boy? Nah ini aku ngerti gue boleh iya apa ngerti nih oh aku ki aku di rolas ki apa aku di rolas pakai ini tak kain 6 oh gue nih ini iya aku punya ada 10 iya aku ada 6 ini mah skop kan rawa skop nah skop rendah gue termal
Oh iya wes. Mar sawet cicong. Betul kira teko teko ikat mau perjalanan Rene iki. Ning endi to foto iki? Mbah nek Arab Saudi. Mata nih kita kan endi to foto iki? Halo. Lah iki kok ngendi, Bro? Golek bensin. Duh, kayak golek bensin gue mau. Iki nek Vespa 4 kalong sithik iki. Musuh. Oh iya, tak cipok mau panjen. Mau. Ya, pian-pian iki, Bu. Ya, kene-kene kene endi to? Eh, kok iki? Musuh. Mati, wes. Yo, su. Biasa, Bro. Wong loro, Bro. Sahid mati lho, wis Sahid mati lho. Wah, Sahid mati. Sahid ndute. Telah wong ora kena kok, kowe. Lah iki aku nek siji kok. Lho nek sing kuwi. Lah bro to. Ora deloken. Seli, lah seli kor. Iyo iki. Ai. Hitman. Hitman sabar. Dan di mau Scarlet? Bu, oh iki ding. Aduh. Padahal gua habis, guys, ternyata. Lebur ta, rem lebur ta NP. Ije anu ya, sik maka sik delok apa ngono ya cah. Jane pamane HP iki ora iso entek baterine ngono penak lho. Asu, HP iso entek baterine matane. Kan iki jagani nek pamane wong tersesat ngono-ngono kuwi. Terus sinyal iku apik terus ngono. Ning gawe sopo. Masane gari gawe ngono kuwi. Padahal linting sik. Lah napa nglinting? Emen Asimi cekin kemiuan tinggal salah telepon aja telepon coba telepon guys kuat kono ayo bernyang semua ikan apa yang tak piye kok hilang pas di WA ramu dengar rasa ngambungi wong bablas kan woy lelelele gak iso lelelele gak iso itu nih gak story gurenda sih mas reka Wah, iki ana iki tenan, Palet. Peran orang orang termuda ya iki ya. Iki positif. Apa ono? Ya positif lho. Termudamu dihapus. Di blok lo kayak apa anu. Permodo dihapus. Oh, kok. Kalau emang kok dikira kok ya? Lah ya gue ragu bermuda. Nah. Oh, ben gue musik dia. Kesian nih toko kiri lu. Kesian toko kiri lu. Ini gue ngerat orang tekan awet sih. Gue ditembak isi orang ngerti lu loh sih jelas sih. Nah, sih jelas ditembak isi. Yo, nanti tolong sekuat kita tali. Terus buat ready.
Jopo iso kan wis ra pagi lu pagi kuwi. Wudu. Total bentuk asli. Tolong. Tolong. Anco. Apa temen kok ya Allah. Oh, lu anjing. Brot rene brot. Buri mana wong brot? Buri mu brot. Aji, ngan aku kon runu cari ini. Kena 100 aku rungi ngo tapi kena 100 siji lho main ayo tembak bisa diriku tak bahagia ya Allah. Wah, mati mot sing ora mbok. Kadek kono iki. Sik tak golek senjata adoh sik ben patut. Kuwi lho G18. Mbak belas. Double vector ae. Tak maju rono. Ya weh. Nang ora udang. Maju. Ya tak golek. Maju. Golek barae danganmu. Waduh, es kepala gue sih tenang. Tak rata nih, pirang sekuat kayak. Eh, gue kelakar. Mau gak sedek gede? Mas, mau niki? Kau tinggal kali kulce ya? Yo. Oke. Yo bang, uangnya nanti. Jadi niku lari-lari, mau maring-maring. Bukanlah. Tower. Nyawa tuh sih. Oh, sedih. Mati. Ya. Oh ya, enjoy. Nembak ae musuh iki. Dasar. Ngeker keprok cangkeme ae, kon ngeprok cangkeme. Maju, Bu. Pro. Oke. Jo teng, apa teng piteng? Teng. Mangan apa iki apa kuwi? Apa? Lah apa kuwi? Eh? Kertas. Oh, wis kok kertas ora penting apa teng. Kono kok nduk, mamak kon nggih minum, bapak kon nggih minum. Bapak kon nggih minum, bapak anu lapar apa? Kami sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Bang. Jangan-jangan ditaruh kamar sana, Mama. Eh, di sini tak anu. Iki ning duyo ulo kadang. Kono. Kondo mak sik. Cepet cek. Oh. Kono. Igawonen, HP-ne iya sih gawonen ngene. Kondo Mama dulu sana. Iki digawa sana. Iki digawa. iPhone yo ben. Ayo wani ora kuwi. Kono mak gak ke minum bapak ndak mati no, cepet. Kalau mati ra penting warisanmu ke. Warisane yo mung anu prepayer. Akun kodang. Tabungan 15 juta yo. Wilah ya so nek 3 miliar payu. Muteng ratu online to. Dek iki nek online iki nek ora nek kartu wegah. WA sih dong. Jika aku nggak repot jadi sah rumah WA. Lah tuh kan itu juga nih ngarepan ngomong. Oh my sake tarik. Sayang, tapi keinginan yang ngelak capek dahaga. Asuh tulanan game capek dahaga mata nih. Lah bojo kuwi lagi ngelak duit iki.
Saya kita itu kita sama lah saya mulai streaming lagi. Apa iyo? Iyo. Tapi lo sama lah saya. Main apa? Main sura, ping papa, ping papa. Patang game. Iyo. Patang streamingan. Iyo tak ingat perkiraan dapatnya 19,000. Total lagi NSI 4,000. Rekan NSI keren, NSI 3,000. Pokoknya jadi sama lah saya kita itu. Lah wis sesasi full ini streaming oleh Dirmiro. Durang ker. Lah kuwi iso ngitung iso ora 1000 yo piye tak kan. Kan ana estimasine pendapatan, Don. Ngisor, ngisor ae. Lha lho apa ngisor? Ah dhuwur. Musuh iwe nek dhuwur. Oh, yo di kudu ngisor. Musuh balik kanan, musuh balik kanan asu. Asu balik kanan. Musuhnya wedi matane. Musuh balik kanan. Orang musuh ini gunaan tayo. Iya, ngerti. Aku mau dengan jeruah. Mesti salah dengan lutingan. Hi, cara lutingan. Shotgun. Wah, ngindi lah. Itu kan bolong ni boy ki. Bolong aku. Bok melek siapa kui? Melek ki. Diamuk kui kui. Ini jenengnya tak beda. CN. Oh. Timnya turnamen piye to iki? Oh iya, Dik. Yo, loro suwe medun lu suwe aku nang kene dhewe kok sik lu suwe aku kan nanti sira deket su mana nek karo tembak dotok lu tembak asline fotok lu tembak iku mau double vector musuh double vector halo yo rapopo dek iyo dek iyo ah langsung brot karo tembak meneh brotok karo tembak meneh. Kowe gun kelas tok kalahan piye? Saurono cah, saurono cah. Eh, kowe sik perlu kusut kan di brot. Ki mau ngurusin kentekan perlu kusut kan musuh iki. Kowe sip sini yo ente. Sip sini yo ente. Kene-kene celok celok. Ki yo ning ngono lho. Kakek teng kondo mamak malah kowe iki mah gedolanan. Kakek, hei. Ih, sanjare sopo? Bawa kucing ini bayo boy. Bawa menang ya kucing. Melu menang yo, omi kape yo. Omi kape yo. Aku tak gak bedang sih. Wah, itu naik komen raro, sepiase. Ay, cong ya, bongen. Orang ngerat musuh ya suwo tolol anjing nanti cok gue mau kenok ngerti ya gak ada kabar kenok gue mau kok keras jawurnya apa tuh saya mau taiwangi oh bengay ben berjalur lah cok mau tangguh musuh cok mau tangguh musuh cok bener mau ngantin duur tayu matan ini ngisor cok ngarep kono brut gun pesawat rusak kono brut ayo kok suka kono gak kok tayu ya nek matane lu kisik warsu
ngono baru jebul akhirnya mbak ya. Looting sih ya. Aku looting sih mendingan. Di pusat gane matane harus dicipu. Rusak lootingan karena ngarep-ngarep mulu anu ceng. Yo atau hello ceng ceng, tak atau ya ceng. Iku runun sopo iki? Wong ira enek musuh. Wong ini ngatu. Maju. Ceng, kau pernah ceng. Lagi ceng. Karena nengon wet kanan dewi. Wet sing kanan, ceng. Arah 200. Nah, sing kanan kanan lo ceng. Lah kanan kanan lo ceng. Wet kanan. Lah kono kuwi mau. Wong medun, wong medun, wong medun. Kok kiri ono, gonto prono, gonto prono. Gonto prono. Yo kas tower yo. Matamu wis kepaku kloro, cuk. VSS. Looting sih. Wong loro cok tower cok. Ora ngapusi boy kowe. Ora ora. Pas brot. Nah. Brot, kan meneh wong wong. Nah. Jebret dikenoke wong, brot dikenoke wong. Kirimu boy, kiriman musuh tadi. Kiri besar, heeh. Kayak sekuat beda kuwi. Langsung nembak kiri. Aicong, lah lemes. Aicong. Ngarepmu persisan lho, boy. Wis mati siji. Mateni alien siji. Sekarang cuk, sekarang cuk. Mati mati mati. Terus kok ana musuh cuk. Separah iki. Ngendi? Es. Sing ngarepmu dipateni anu siji alien siji aku golek njaluk es cok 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 nyok es nyok rene peluru shot kan aku cok butuh walu tok walulasnya aku ya walulas aku di rorikur ya lho kok rorikur kan makanya aku walulas ayo kok nangis papat ini patang puluh bisa ini kena walulas ya segini lanjut oke kowe berarti tepung puluh kenapa aku aku tadi rorikur bisu tadi 14 ya ini tadi 14 ah rasudi operan peluru matanya. Nih nanti mulai kirimu yo. Iki sebuang lading lagi nih. Kiri wong wedok men karakter wedok. Oh iki. Melayu cuk wong cuk. Ora-ora iki ngeker no kok, ora melayu no kok. Melayu. Nang ndi cuk? Arep kuwi, Bro. Arep ngono kuwi. Terus, ndi cuk? Kanan. Nah. Nah. Abra om, tapi es pare cuk. Ora iso ngapur to nek ngono kuwi. Wong di bisa dan cuk. Tebek kon kono mati bisa. Mati. Durung mati. Durung lagi nih kan, Bro. Ora panik to mati. Ora panik. Ora panik kira mati. Iya. Tolong. Ayo, wong berarti wis ketembak cangkeme iki mau. Tenang, penting tenang. Kutu. Tetap kuasai. Bisa ngomong nek rene aku kalahan lho. Oh, tak delok isih. Delay we, delay we. Delay. Bar tak undurke. Ya apik. Tak undurkan. Undurke yang arep apa yang buri? Yang maju. Undurke yang maju piye carane? Panjang aku nak mundur maju. Maju mundur. Ini mobil. Tundang lo. Yo i. Musuh kita kau kini cok. Omah ni cok. Omah.
mati. Tetepet bro to mati. Dor. Sekarang tapi yakin wis kena telung kita nih. Oke, bujumu kiri. Burimu cok, burimu kirimu. Kancane kae. Squad Leo, squad Leo, squad Leo. Ensik cok, ensik cok. Mane man. Kananmu. Pasiran, klaksone ngebak ngono aku. Darane anu, dipateni suara kupinge sak terus dipat urip kene. Darane. Wah, udah sepor aku dan. Icang, ayo, ah, wes kebak cang. Cang nonton nih icang. Gue dulu awe cang, dulu cara bermain nih wong pro player. Iki kerunuran tuh bui, alo orang tuh bui, pet pala kau orang tuh bui, elit pas yurung tau tuku. No. Asu. Lo tuh baju rut apa tuh gini ubah. Senjata skinan speed dia ikhlas. Sayang. Tak kowe krungu suaraku. Ya krungu. Krungu. Saya krungu deh. Deh sopo deh nyara ke mic. Ya ya ora gelem. Sing la yo. Rungok iki cok tang tembu cok. Gue main karo aku kudu duel pas sih, cok. Minimal lah, minimal. Minimal deh alo lah. Wong saiki jaman saiki karakter isi sopo kan? Wolfa. Iya to, cok. Halo Wolfa. Akae buntut level 7. Sing penting duwe ya orang sing ngerti. Iya. Oleh sama Lugia mau keren tak warahi kayak nyepin ngeki sing kie bi dia buat dihapus ya orang oleh asli orang ini beruntung aslinya orang menurut kurang ngaruh kok menurut aku tau ngarahnya iya tergantung kini top up ora nah kini top up ya tetep carry dewe iya kini top up pasti carry dewe lah utop apa sih sesasi sekali lah oke okay. Ketak gasmu iya oke nek brotone to apa kah oke broto minimal 500.000 broto iki apus apus iya dhek kon iya sauri piro nak nu piro aku paling top aku 1000 diamond to kan loro ana kene ya kan loro ada mungkin ana 1000 diamond sosok broto telung ewu nek langsung sewu diamond kok ya mungkin broto panjang dia aku yang maidu apa ini musuh cok orang cangkem eh boy boy mas bro terus boy pas dah iyo oh aku ngerti aku ngerti karepe aku kena kru iyo aku ngerti karepe aku sih sabar ngono lo Bang kamu hajingan. Yo sabar ose. Wis mati kuwi, tembake mati kuwi. Protole mati kuwi, lagi enak proto mati. Yo ora mungkin ngarepmu ya brot pas ya brot. Heeh. Nok siji. Mas pula. Lah kok itu nge-kill.
tai. Lurus shotgun yo silang. Kalau lurus aja, Pok. Nek kono apa? Ora ro. Eh, piye? Ali wong ra di apa-apa sing siji. Mut kaya opo nomu sirin iki? Tuh. Pantau prison ni. Delok apik-apik wono ra. Apik-apik ora enak aku mung apik duwe thermal. Apik duwe thermal kuwi. Yang dia yo. Mulih turu. Oke. Wong desa, wong desa. Tu mung cocok. Iya. Mulih poe gae. Wong kuwi. Sithik gas. Nok koi. Wis mati. Ping gua dur. Icong muni piwo? Anu, wis online kok icong gak iso lho. Wah, ora, koyo ora ndek krono kok kahu. Dur gone berarti jeneng musuh berarti. Tapi kok sentuh soi ada orang. Wah. Anjir bocil. Ya coba sih. Citer nih. Bisa telu berkati. Ya ora terus ngono. Ora terus ngono. Dadi onggi. Anjir bocil iki jenenge iki. Kan jenengan bocil. Yo cak harap itu orang itu cak harap mobil. Bisa kena satu selongkong. Kamu dari asip ah. Eh dari jebur di sini ya, itu. Ayo dong. Kamu juga asip betul. Tiga dari kau dua men. M28B. Tolong. Iso. Aduh menik. Kucing karo aku juga airship. Aku aman yo. Aku enggak tahu. Boy, aku aman. Lah kuduh. Aduh men duan. Iki karo cepet boy, cepet boy. Aman boy. Aman boy. Nice. S boy. Berita percuma go S, go S percuma. Lumayan. Kenone Siti. Ada tak aku satu jauh aku nggak aku punya satu. Ya saya. Nampol lagi on me. Makhiji kan makhiji kan makhiji barita nih. Tak boy. Entah bro. Wis. Wis nang akhirat biasa wae lootingan wi. Wi. Aku medkit. Aku duwe 5. Cing ini biru cing. Cing ini biru tinggal arek mangan jamur gona. Wih, sahar woman wih. Apa buat? Eh musuh pikir lu berat. Cikiku. Wahi cigi. Orak sekarat apa? Kenok sini sih kenok. Wang masih kenok. Wang masih kenok. Jadi kau bukan kena nak uang kan? Masih kenok. Untung kan timingnya tepat. Nomor telurus yang Arab Saudi. Tim lawan gue tipikal ini jembatan muni-muni. Bacot.
sing ini ele-elean kuai. Kranos mah kuai ya. Gak paham. Aku delok brontok karo kucing iki nek lu tekan kiri kanan kiri tai lo sika. Kucing yakin iki sika sika banget pun sumpah banget tadi. Ya Allah, kuning-kuning koin kok cukup wok. Aku ra duwe gas. Kal. Oh ya air. Ya lu tinggal apa iki? Magazin telu lu ting iki. Cara durante por grip dah. Oh, ora, aku mau njaluk lo koe to. Mau fast lu ya. Mau temanya tuh oke. Itu teko. Ya. Lah, teko kau ngaji. Aku ki loteng, iki mau ki mungan, ora enak mus. Oh, sing mau ting berarti ya. Sing mau yo, sing atus mati dhisik mau. Bronjo bronjo apa wis komplit? Aku njaluk face telu. Kene jane ono tek iki mau. Aku ono ya, nek jembatan. Nek jembatan. Heeh. Nek satu kok kene. Wis telu tinggal ape kene iki kita bareng. Makasih tiga deh mau kah? Wes, aku kurang power grip dok. Power grip masih power grip 2. Bisa tukok ke pes lah. Cita lah. Oh iya iya iya. Ada 4 aja. Aku rande 2 tau. Kere ya. Tuh. Kucing ini dia 5 lah. Kucing dia 5 lah. Masak harap gue. Kok dibagi piro wo? Ada tuh. Gak usah siji wo. Yo. Tapi itu kayak siji lah di torone. Siji ae. Siji ae. Siji kan iso wong ndin. Tak kayak loro diangkut. Masuk ae tak wa air aku Mas ya. Waduh, ngerti tak jipo air sih, Kak. Pun flying pokoknya bekas krono. Eh, kok sih? Apa iki mau? Oh, kucing sih. Ayo, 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 ayo. Power grip dan sika orang ini. Tak kira lagi acil bocil deh. Nggak level kita lu. Ayo, bro, bro, bro. Burung. Kerujaan kananmu kan itu musik itu orang beti ayah tuh ganti ke drop nih kontrol pun mana di atas ngisor arahnya dulu B sama L oh iya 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 aku tak ngisor aku. Munggah cuk, munggah cuk, munggah cuk. Wonge munggah. Apa wonge jeneng Mahel? Masuk sekarat, Bro. Wis mati. Mati. Ah, sikat. Padahal mung ngisor wis mati. Ya. Ada orang di atas. Alah, aduh. Wong loro boleh uang telu. Nah, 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 sisi gas. Kayak ngono, koyo nek sisi gas. Nice. Bisa dilanjut. Terus. Alah. Sisi gas sana ya. Sisi gas sih. Loro loro jeneng loro wong jeneng loro. Aduh. Loro.
lag. Salah guys. Yo guys. Kita ganti karakter sih. Ganti karakter? Skill karakter. Skill karakter. Cek men. Yong, jangan. Ayo, percayalah. Percayalah, nya diriku paling mengerti. Oh, orang kata, kucing kau tiramat. Kacamotone ra iso ganti. Percayaku. Cek kacamata kursi tak ngomong di cah. Tak gimbal aku mulai. Cek sika mata kok yang becindul tuh. Masuk alok mau dua alok. Oh berarti ya. Oh iki. Oh iya iki. Kalian cek. Salin dulu. Ayo dah, tiga sorak. Ada wani kat mana? Entah ni, uyo. Oh uyo. Akal level 14. 15 su 14 apa aneh. Walas kan dicuk gue cuk. Eh? Walas kan di. Inkubator. Gue sing nukerke siji boy. Dan nukerke siji piye? Loro to. Ngepindu biru. Biru nak kerja siji ya. Loro, matane loro, kelu tayo. Ngecemen dah duang. Layar dua, dua empat. Iya. Iya, dah kau siji biru tu. Aku nak pengen bahagia. Ah, syukur kerja yang kato itu pamer kayak matane. Seneng aku, karena kato itu. Oh, serasa lain aku naik kui. Dalai kumpah. Nah, perut orang lebu. Gua tuh dengar hitam. Wah, hitam mau kintit. Wah, ini nampak lebih banyak. Iya.
nomor lori kancaku wo. Delok jeneng jenenge sapa? Das kota. Ikut bang. Kowe maino karo Icang dulu bang. Masuk iki. Aku lah skim yo. Nono apa? Urung. Yo. Aman karo Icang. Skim dulu. Kan ngomong top boy. Mbok ora ngerti opo. Arepe to nek lumonik boyong. Ya, nemu usah ya bumbu ya, boy. Cedake kucing ya. Aku tak mentrot kok kene aku. Wong nggo mobil. Buri ku. Bari mundur ya ngert ora wani rene ngerti aku ning kene. Wedi karo kowe. Yo. Wis ngekirim das botak. Kancok min jenenge yo botak. Aku mbiyen yo kancamu, jeneng botak aku mbiyen. Nah, mung disindir ket mau ora ngerti yo. Ora rumangsa ngono. Rumangsa atiku rumangsa. Ketelon, kok ilang mentak kok ono wae sing ngerti ae. Iya iya nang isor yo. Aku sing kena yo miso-miso yo. Kok ora tatanan. Bentar lagi pas ada musuh datang. Penting penting sih. Madang sih, bro toh. Yo, puyo bro. Kumun aku reneng es kepala reneng duit ini. Kepala aku ada tiga. Untuk pas juga akhirnya. Mas kepalanya. Bukan itu M4 Ginos kae, boy. Ginos iki apa? Sing biyen apa ta kae? Mari aku sih ngejoke pokoke nuke kae lek kuwi to. Kur padha warna. Pitu rasa. Rasa atiku wis krasa najan batu si Pul Jamil aku iki ombo apa ceng cek sepak iki ceng oh wis ceng aku duwe ceng tak gak ke boy arep redam enggak
posisi. Gua aku. Orang gue orang gue M4, woi. Aneh lho, urung si jauh tuku apa-apa kok. Wala tak si tuku, ngapa si jauh. Tak, woy anu. Ngecit. Ngecit, woy. Ketauan garing, bas. Aku maju telung di wallu enak. Aku dari molas. Dan tak sim. Dua. Oh, guna apa kai? Patah ni wes super ciru. Apa iya armata ni? Armata. Mati boy. Udung. Piratus ya sekepamu eh. Kok enggak ya mana yang kono eh. Kenok boy. Aku nolih mola sih kenok wong emang. Kenok ya. Air rumah tak entek padahal tak hiwang wito lu. Jangan tak tenen air. Air rong atus kere sangang bulu. Kenapa ada sekarang satu juta terlalu. Mas Anies kundang, moga-moga tekan kundang. Ayo anginnya. Kok padahal sih kena kok ada di dalam posisi itu ya? Broto ya? Gini wo. Mau kecil. Di apa bang? Di situ bang. Mau kesini. Kelar kan bang? Terus gue tau VSS gue nembak gue M4 sih langsung kaya nembak gue opet. Ngomong ya kurun gue bawa watu-watu tau nu lucu ya ayo ngomongnya ini aneh ya kurun gue tau sampai banter ih mantar gue bisa ngepak gini
suarane rene. Nabrak wong yo penak to. Ora, kuwi ngono iki ngono tok, pendengaran mutok. Dadi kuwi kekurangane kuwi kadung ngono kuwi. Langsung nek wong. Alah, aduh men tak dobak juga nang. Gana apa bang? Ngisor. Jadi ngisor berarti aku so bapak nggak bang? Ikutin nggak bang? Oh perlu ikut saya kucing guys. Oh ya. Gimana bang? Cicita sih kenapa aku? Kenok telu loh gue loh. Kali pas cici bisa. Ah, kasih telat cah dah. Gue yang first dan ampun padahal gue yang first mati ya. Terus aku terus mati gitu kan. Saya urung harus okil siji kondang aku terus ya. Siap boy. Sambung ke batang jam. Ah.